Mustika Dewi. Kalau Mas Gundul sing maca surate iki. Mustika Dewi. Don, lamane dene Maharya kadang sak keluarga. Terus iki to Maharya putrane sing disunatno. Ya muga-muga ya, Don. Sing sunat iki bali ndang waras. Nang waras dene dadi ngirim pelajaran. Kenapa sih nak berdua nak kasih pepes? Tuh, bocah ini pepes. Ada pulang ya. Ya, alhamdulillah. Muga-muga berdua ini kajatku paringi rezeki sing akeh, barokah, kena satu kali ibadah. Nek tak bisa iki ya ngedor. Kok saiki mangkatnya pagi kula sedhe mangkate. Trimo mangkat sing gone umroh. Iya. Kok penting sing dikasih iki wis naik kono ya muga-muga dol. Paringi keselamatan Allah kemahane akeh ing bumi kajat iki. Sing tekane rino sapi selamat. Nah, lo yang ini dol, awake iki ora awake dhewe aku ora kentok. Ana rewani. Duwe imani ngono ta wonde. Ngomongan. Sing kena dinarani kewan galak sing bisa tata jalma, sing kena dinarani singa barang sekembaran. Bisa ya. Soalnya ini rupanya kayu dikena dening raine matang sandelokane susupi dalmane manungsa mula tumindake sesolah bawa kaya aku lan kowe. Awakku ngerti panggonane ngendi duluan Ji. Sing ora ketuane tenan. Sama disiki singa barang sekembaran iku panggonane Bulungan aslinya ditutuhani Mas Habib. Panggonane ning alas obat ditutuhi bojo lumayu. Bawa kaya tadi kalmo moro satu moro satu mati. Oh, jangan manusia ora bakal mati aku. Manut brandangan sing mabur sadhe alas kono dibobok dadi dibeni alas kono. Sapa sing marani mlebu kejobo pendol karo rembug. Sebab alas obat kuwi ana sing jopo. Sing diraring Bagong awuk. Gundul. Lah aku iki Bagong alas wis teluno yo nang. Iki berada sing duwe. Oh, gak usah dulu. Oh, anjir lu.
jumbo kepo. Mulane jengkel. Ya. Mulane ade sing wani mlebu untuk aku lan kowe. Wong sarane kowe iki ono jogo. Ora jogo. Wong kowe iki sing wamena. Kita siapa awake dhewe biyen aneh rondo. Rondo. Penjarane atur jamu gendong. Oh, rapi-rapi itu malah itu. Mulanya sampai saya cikon, kok masih jamu gendong wis macem. Tapi saya itu dirubah. Bawa motor. Bicara Tapi anggota sing rada ngurus nah. Rada ngecek. Ayo coba dulu, Bang. Coba dulu. Iya, ora Dapat tak kono. Pengen awake dhewe. Iya. Sebab kowe tak mlebu alas kono. Badhe ngamuk. Nah, pas kono jodoh muni bareng-bareng yo nang. Cawok. Tukang masak kowe melu ngono. Kene kok sepunya bisa. Ayo. Awakmu ditandake disabutake ngalor ngetan. Terus kowe ilmumu keceraimu kecepet. Ora jangan gede kita kan. Saking rasane aku, kowe tak batek. Ilmu kecepet kowe lo batek. Bulan ilmu dawa mulai saiki kok. Aku iki dawa raine apa mau kedalu kan apa. Aku yo ngono. Wong e dulurku. Pak belani yo. Kok ora kawaku. Aku karo ada tek di kolor ngalor mulo. Coba bumbang lo gawe arang. Mulo kena kau bumbang iki apa mbak irang. Ono kita iki kudu kok bae. Mulo ini bagaimana bahasa kembaran? Sedulurnya terus kahon desa kene sawiren sawisen janur kuning para rega bisa buat janur kuning kebawa beras kuning menurut kanggo tulak balik juga sak keluargane Surabaya selamat awal semestane akhir. Sing sengaja buka banyak barang ini kok boten miring rata. Ora iki biasanya nang miring. Kalau ambek aja kesen, indik sing ditanya apa pasti dibuat apa. Ayo, Ahmad singa barang sak barang. Ya, cah panjang ganteng cah bagus iki ngene ya nak metune barengan kok bener butuh kaya metune sing tabon sing arep sing kepenak tapi kok sing bareng iku sing bareng ora ganteng ngono lho Rendong nah iku meneh bocah wis ora gede ra cilik awake apa ya ayo berangkat ya. Api itu ngono jare. Nek pentol kuni ayo dodo mangkat. Mangkat di. Ngono mangkat kendane dinekno. Nah, ojo mangkat.
Ayo,
Awake deh, petangan. Sino barang teko-teko kaya barengan tinanggap. Dalam ngombe, dalam mangan, bar mangan gula. Kadene dedah. Dia buat tidak akan. Iya. Iya. Nah, ini. Aku ngerti. Jatah itu kepel. Sing bawa sekolah kau buntel, bukan kebudan. Tidak masalah. Penting dikupliti bulan ini. Nih. Kang-kang kene mau. Ora ono sinan. Aku dia mbok kurung aja empit. Ada artis kok. Oh, kok acara mulai kimplo kok jono krono.